Saya juga pernah diprotes kiai, kenapa ada istilah senyum, istilah susah, Gus? Padahal Allah nggak pernah susah. Tak tanya kiai itu. Saya kan sering bilang Allah susah, Allah apa. Gus, kok gitu? Padahal Allah kan nggak pernah. Tak tanya, kamu hafal Quran? Enggak. Ya sudah, baca aja ayat فلما آسفونا انتقمنا منهم. Itu doire أسف itu kan أسف يأسف أسفا. Diikutkan wazan أفعل berarti أسف يؤسف. Berarti kayak dengan أتى lah. Ya أتى يأتي إتيانا, kalau ingin wazan أفعل kan آتى يؤتي إيتاء, sama dengan فلما آسفوا mongko sumangsani gawe susah sapa Fir'aun وقومه نا ing ingsun. Fir'aun mari ribet, mari aku susah. Aku Pangeran cilik tandingi. انتقمنا منهم kata aku. Akhirnya dia itu bilang, jebule ning Quran yo ono istilah Allah susah. Ya sembol aku wong aku hafal Quran, dadi spontan bahasaku mbok salah mbok ora iku ono kembarane Quran. Sampeyan masih khusuk ora hafal Quran, akhirnya yo ngene iki kata saya. Akhirnya jebule ilmu itu penting, wis suwe nah ilmu itu penting kata saya. Jadi ini lagi-lagi إلا عالما أو متعلما. Jadi saya itu dapat barokahnya ilmu. Saya sebagai manusia ya takut mati. Tapi tadi kalau kadang-kadang melihat mati itu راحة من كل شر. Kita ini meskipun nyuwun sewu sekarang tidak zina, tidak korupsi, potensi itu tetap ada. Dan yang bisa mengakhiri potensi itu apa coba? الموت. Sehingga Nabi ngajarkan kita itu gampang sekali dalam beragama. اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Lagi-lagi ilmu yang menyelamatkan kita itu ilmu. Sehingga Umar bin Abdul Aziz ketika mau meninggal, semua keluarganya nangis. Dia tanya, "Kenapa kamu menangis?" "Karena engkau mau meninggal." "Memangnya setelah saya meninggal mau kemana?" "إلى رب كريم، إلى رب رحيم." Jadi segampang itu untuk melihat. Nah, tapi kalau kita tidak baca, seakan-akan wah mati ngeri nak mlebu neraka piye. Seakan-akan di alam sana hanya ada neraka. Padahal أنا عند ظن عبدي بي. Daripada nganggep neraka masalah atau eling Pangeran kan ini. Lagi-lagi baca. لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. Jangan sampai seseorang mati kecuali dalam keadaan husnudzon sama. Saya tuh masih ingat, Gus Yaki, pas Bapak gerah itu tak antar ke Karyadi di Semarang. Itu mau kapundhut itu cek guyon. "Jong, jong, ape mati mbok gawa ning hotel," karena di pavilion. Beliau mau kapundhut cek dungo khataman Quran, baca sabahat terus khataman. Terus, "Jong, tak khataman Quran." Terus wis ora usah nangis, aku husnul khotimah. Ya terus kapundhut. Kok enak maksudnya, santai maksudnya, enggak ya rileks aja. Seperti Mbah Mun itu dulu saya tuh ya qubaila wafati sering sering ketemu. Ya tidak hanya saya tentu, banyak orang sering ketemu beliau. Jawab Mbah Mun, "Jong, aku nak mati Selasa berarti aku wong alim. Nak mati Jumat berarti aku wali." Kok penak kabeh. Saya sebenarnya ingin tanya, nak Setu, Mbah, tak Ahad. Tapi kok potongannya ora pantas itu. Jadi ketika beliau nyatanya kapundut Selasa, berarti senang status alim. Artinya orang-orang dulu itu, Imam Ghazali lebih parah lagi. Ya saya yakin ya, semua orang Islam mati itu baik. Imam Ghazali lebih parah lagi. Itu beliau kapundut. Itu orang yang perjalanannya 3 hari itu sudah datang semua. Sore beliau beli kafan. Terus beliau bilang ke adiknya, "Saya nanti kalau mati yang imami orang ini, ini. Jangan makamkan saya sebelum diimami orang ini, ini. Dulu udah ada WA-nya, Mas Nabi, udah ada grupnya. Itu ketika beliau sudah beli kafan, habis sholat subuh, "علي بالكفن, kafan saya bawa sini." Dikasihkan sama adiknya. Terus, "Ya Allah, الرضا بالانتقال إلى الملك." Jadi saya sudah ridho kalau ketemu engkau. Terus kapundut. Adiknya bingung karena orang yang ditunjuk itu harus 3 hari perjalanan. Ternyata datang semua. Datang semua terus. "Kok kenapa engkau datang?" "Ghazali wis kondo aku ini 3 dino yang lalu. Jadi aku langsung harus perjalanan. Pamit jadi." Lalu kubu sebelah, ini cerita Mas Dadi yang tukang tukaran sama kubu sebelah itu Mas Dadi. Kalau saya ini orang baik, gak suka tukaran berarti. Masuk orang baik. Yang aku orang baik itu penting cara kitab Al-Minanul Kubro, karena kalau ngaku-ngaku orang elek berarti kenangannya Allah sama kamu itu bikin elek, tidak bikin baik. Ini cara pikiran Imam Sa'roni dalam Al-Minanul Kubro. Kamu kan boleh mengatakan saya habis makan, habis minum. Artinya apa? Kamu habis dapat nikmat. Kamu harusnya juga bilang, saya habis ngamalkan ilmu saya, habis dapat hidayat. Wong tadi kamu ya sholat subuh, kamu ya baca Quran. Susah apa sing ngakoni tau apik, dari Imam Sa'roni gitu. Senengane kok kula mau bermaksiat, bar delok wong wedok. Memangnya Allah mau amalah mbek kowe mau elek tok atau mau amalah apik? Ini rada provokator, tapi ini cerita ilmu, ini cerita ilmu. Makanya saya kenapa tetap hormat Mas Adib, karena provokator, meskipun itu asli, nggak karena baca. Kalau ini asli memang suka sombong, memang asli. Tapi apapun itu kan tahu neng Mesir. Jangan-jangan bacanya itu. Saya baca kitabnya, dia ke makomnya Imam Saroni kan orang pernah ziarah. Nah, makanya potensinya seperti itu. Jadi saya terus dulu saya itu nih Gus, bapak itu SK. Bapak itu seneng kancanan wong mlete timbang wong sopan. Saya dulu ya SK. Bapak itu kancanan wong mlete itu. Suatu saat bapak wafat, si pendereknya bapak yang mlete ini tak kancani. Melarat orangnya. Melarat. Mulai terus. Angen-angen bener wong mlete. Jadi kalau tak tanya, "Mun sarapan, Mbah?" Wonge sepuh. "Oh wis lho, Gus, esuk-esuk wis kudu sarapan wajib. Wis rokok?" "Oh wis." Ternyata dia lebih gampang ngitung nikmat. "Kok gak kerja, Bang?" "Aku nang masjid di 10.000, kon ngino wong kerja ora usah, di 10.000 wis raja, iso mangan, iso ngombe. Lah opo ngawula wong liya?" Kan kok bener sesuai. Sementara sing sopan kurang ajar. "Mbah, pun mangan." "Gus, ngenten kerja angel kabeh, mboten panen men ngenes." Koyo Allah ora tau. Aku akhirnya paham. Oh, mungkin karena ini Bapak. Jadi akhirnya sesuai wae ora pati. Kancanan wong sopan-sopan. Akhirnya kancanan Mas Nadif kan gitu ceritanya. Ternyata orang sopan ya kacau juga, mau eling sisi panen akeh tak tahu. "Mbah, panen kathah?" "Mboten, Gus, namung niki." Pokoke meluh terus. Jadi makanya ini kan apa-apa kalau berlebihan itu repot. Seperti saya pernah ditanya, kalau orang Jawa Timur itu hormatnya sama kiai, kalau sama orang biasa itu kurang hormat. Kalau orang Solo itu sopan-sopan, tapi ya sama-sama ada masalah. Kalau ada kultur semuanya sopan, nanti ya هم يكرمون عالما وفاسقا وصالحا وطالحا. Soleh, sopan yang berlebihan akhirnya sampai pernah ada seorang kiai, kiai latihan. Ini kisah nyata. Wong itu teman saya. Ketemu orang Solo dihormati. Sempat GR, barokahnya ilmu saya dihormati orang. Bareng sama orang fasik, orang macam-macam ya dihormati yang sama. Jebule podo wae. Artinya gini, kalau akhlak itu benar-benar kelebihan, tapi kalau berlebihan لا فرق بين العالم والجاهل والفاسق والصالح والطالح, karena semuanya dihormati. Tapi kalau misalnya ada Jawa Timur yang membeda-bedakan manusia, kadang kita ini juga berat. Beratnya semua itu ibadah, semua iyalullah, semua. Jadi terus kita ini mikir yang benar yang mana? Setelah mengkaji ilmu, lagi-lagi setelah mengkaji. Nah, makanya saya ingin sekali ilmu ini harus dikembangkan terus. Karena saya kenalnya Mbah Dola, Mbah Sahal, semua masih ini من حيث العلم. Karena ilmu ini yang cukup. Islam itu nggak bisa dikawal dengan khusyuk, nggak cukup. Yang bisa mengawal Islam itu hanya ilmu. Sebab itu فاعلم أنه لا إله. Makanya orang Khawarij itu kata Rasulullah شر الخليقة. Kenapa orang Khawarij dibenci Nabi? Karena suka khusyuk, suka ibadah, tapi tidak suka ilmu. Mereka menyalahkan Ali karena nggak cakap mimpin. Menyalahkan Muawiyah karena gulingkan Ali. Semuanya disalahkan. Artinya خرجوا من علي وخرجوا من Muawiyah. Hanya disebut Khawarij. Dia tidak bisa memaklumi kemanusiaannya manusia. Makanya saya suka ada orang jadi wali. Itu karena sholatnya di belakang. Yang jadi sof awal saya jadi wali, disaingi sama yang paling sof belakang. Ditanya, "Kenapa kamu ketemu saya di sini? Bukankah kamu orang yang sholatnya di sof akhir terus?" "Iya, saya jadi wali karena sholat di sof akhir." "Kenapa?" "Aku itu koyok merasa ora pantes, koyok suci-suci yo dhewe sowan Pangeran wani kok ngarep." Jadi yang mendorong dia nggak berani sof awal karena tawadhunya, masuk sak saya kok madhep Pangeran kok ngarep koyok wong top ya. Cara santri kok setor nomor 1 kok islahnya kayak gitu. Jadi jangan-jangan yang setor paling buri itu pinter mergo tawadhu, sampai ngelalar maksud. Jadi kok penak jadi wali. Jadi saya kalau baca kitab ya nanti tabarruk dengan Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, karena ini terakhir ya, karena di sini Pondok Thoriqoh, saya menghormati sekali Mbah Dola ya, Mbah Nafek, Gus Zaki. Itu ceritanya mbahnya Mbah Mun kandung, namanya itu Mbah Ahmad bin Su'aib. Itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar Syatho yang Sohibul I'anah. Nah, Sayyid Abi Bakar Syatho itu punya kakak kandung yang sepuh namanya Umar Syatho. Karena ada tiga saudara, Umar satu, Utsman satu, Abu Bakar satu. Ketika mau kondur, "Saya ingin thoriqoh." Terus kata Sayyid Umar, "Ya sudah, kamu thoriqohnya kitab ini." Dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Terus kitab itu sama Mbah Sueb dibawa di sarang Mbah Ahmad Sueb. Mbah Ahmad ya, Mbah Ahmad Sueb. Masuk kita syukur karena Mbah Nafi itu ngaji di sarang menangi Mbah Ahmad Sueb. Jadi yang solawat Azkat Tahiyat itu masih dari Mbah Ahmad, bukan dari Mbah Zubair, dari Mbah Ahmad. Jadi Mbah Nafi di sini pernah ngaji Mbah Ahmad, pernah ngaji Mbah Zubair. Nah, Mbah Sueb ini pernah ngaji di sini Mbah Murtado. Kajen mana kalau Mbah Murtado? Waturoyo, Waturoyo. Jadi di Tarojum Mas saya sarang itu Mbah Sueb dulu itu pernah ngaji di Waturoyo. Makanya saya diceritani Kang Mahmudi, putranya Mbah Zain. Itu ketika Mbah Imam sudah sepuh ngaji, sowan ke Mbah Imam sama abahnya atau sama siapa lah. Mbah Imam sudah sepuh, sudah ya sudah sepuh. "Kowe endi, Le?" "Kula Kajen." "Apa apa rene?" "Badhe mondok." "Gak ikhlas yo, ilmu dhisik dijupuk wong Sarang, apa mbok jaluk meneh?" Ya ini cerita dunia ya. Jadi karena dulu Mbah Sueb itu ya babanya Mbah Imam, ya orang tuanya Mbah Imam, ya babanya Mbah Mun. Karena Mbah Mun punya mbah namanya Ahmad, Ahmad itu bin Sueb. Itu guyonannya Mbah Imam. "Kowe ora trimo ya? Ilmu itu kayak wong Kajen, apa mbok jaluk?" Karena sebagian mas saya Sarang dulu ya istifadah di Hajen, Hajen ya istifadah dari Sarang, ya sudah seperti itu. Ya memang siklusnya seperti itu. Jadi ya sudah biasa seperti itu mulai dulu. Saya saja sudah menangi itu. Saya dulu ngaji Mbah Mun, mungkin cucunya Mbah Mun yang ruju-ruju ngaji saya, nanti anak saya yang ngaji cucu yang ya sudah gitu siklusnya seperti itu. Sehingga terus story kembali ke kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah sama Habib Umar Sato. Dibawa ke Indonesia. Dibawa ke Indonesia, barokahnya luar biasa. Dan itu cara ngarang, manhajut ta'lifnya adalah menyebut wali-wali. Nah, di antara alasannya adalah ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Jadi berdebat wasilah, mendoakan orang yang sudah meninggal, menghormati orang-orang yang sudah meninggal itu sudah final. Karena Allah sendiri ketika menjelaskan kesalehan itu adalah meniru mereka, meniru orang. Karena kita tidak mungkin niru Allah. Allah la ya'kul wa la yasyrab, Allah la yanam wa la kadza wa kadza. Allah tidak nikah. Kalau kamu niru nikah, ya nikah solihin. Niru ibadah, ibadah terus solihin. Nah, kok terus sithik-sithik Allah langsung, terus piye carane? Wong ihdinas siratal mustaqim siratal ladzi. Jadi sebetulnya masalah haul, masalah menghormati orang yang sudah meninggal harusnya sudah selesai karena ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.